Hadirin pemirsa, perlu Anda ketahui bersama, Wiramandala Sandiwara berdomisili di Desa Bulak, Kecamatan Jati Barat, Kabupaten Indramayu, dipimpin langsung oleh Denmas Didi Jumadi Radia Culek, juga dibawa asuhan oleh Bunda Haja Neni Dwi Fuji Haruka, serta dalam pengawasan Kantor Departemen Pendidikan Kebudayaan Indramayu. Menginjak untuk acara yang ketiga merupakan pagelaran mimbar cerita sepanjang malam. Sebelum Anda menikmati acara kami yang ketiga, terlebih dahulu kami mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana di dalam tutur cerita ada kesalahan kata baik yang disengaja ataupun tidak kami sengaja. Maklum, kami manusia biasa, tempatnya salah luput alfa, noda, dan dosa. Petik yang baik, buang yang nista. Akhirnya dari kami atas nama pembawa acara, sesuai dengan kesepakatan sang sutradara dan asisten sutradara, mengingat dan menimbang serta memutuskan pagelaran Sandiwara Wiramandala malam hari ini dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dengan judul kalimatnya Mutiara Alas Gebak. Mutiara Alas Gebak dalam serial Kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Pancen manusa ning alam dunya semono wis enake, semono wis senenge ngumai mewah hartane akeh, sandang pangan laka kurange, nanging laka tentrem-tentreme, tentrem-tentreme. Sesepuh Gebang Mekah sing tritilan ngati-ati sing awas tindak lakone, sing awas laku lampane, laku lampane. Silire angin kang nembus ning perasaan, gawe gugah ananing pemikiran direne suning waktu dan saat ini.
perasaan sing blik karu-karu. Selalu kelingan kelawan kelingan yang sampai yen awan dadi bayangan, yen bengi dadi impian, dadi impian. apakah mungkin ungkapan perasaan dirine Dewi keterima marang dirine sampeyan kang maksud aja. Apakah mungkin cuman perasaan dirine isun karena dedemening sampai Sesam ngaturaken matur kesuwun Mas Dokter Ludi, matur kesuwun. perasaan kaya wis ananing iringan dirine Dewi Nambang kang Mas. Ati nganti ora karu-karuan ing perasaan, selalu memikirkan dirine sampeyan. Apakah mungkin dirine isun bisa ketemu amprok pajongok lawan sampeyan? Mamenika sing mirengaken ngaturaken matur kesuwun. Jujur ning batin kelawan perasaan kaya nangis lamun wis kelingan dirine sampeyan kang Mas. Kuayang temen senenge kelawan bunga, lamun dirine sun bisa ketemu amprok pajongok karo sampeyan. Sareng ngece saul sing duwe kebaban turang ngaturaken matur kesuwun. Papaijian matur kesuwun. Mamenika sing duwe ecoy kolesan kang ditembangi sareng adoni sing duwe budaya Jawi ecoy sangul sing duwe kepapan tura Mas Dokter Ludi sareng ngayadeno ponda denok ajana lisan sing awit mau taraye Kula sing awit mau kang Mas. ampurane raye ya menawa kehadiran yang kakang iki setitik rada terlambat ya maklum raye are kang Mas Sutajaya kan masih bujangan toli masih dewek kan sebeli-beline raye singarane bujanganku raye mimi aja ngungu minang kasih mirengaken tangi turu ya pengen nginum ngemet dewek pengen dahar ya ngemet dewek klambi kotor ya dibasuh dewek raye ampurannya kakang setitik rada terlambat raye Sampai kula pikiran sing wis beli karu-karuan kang Mas. maksudnya
Pokat sampeyan emong ketemu karo dirineku. Sareng Mas Tardi sing ana ning Korea matur kesuwun Bapak Roy, matur kesuwun. Tulis sapa wong lanange Rayi Dewi Nambang sing ora demen lan seneng sawise nyawang toli pandeng kelawan Nimas Dewi Ayu Nambang kabeh kepika tresna ning kecantikan lawan keanggunan termasuk Kakang Sutajaya banget. Magnet apa sing dinggo marang batinmu sehingga Kakang tergila-gila lawan Dewi Nambang? Mas Tardi dewek matur kesuwun. Aja terlalu nyanjung Kang Mas. Dewi Nambang cuman duweni perasaan kang tulus ning sampeyan. Sumpah Rayi gebang tak tinggalaken sampai nyiksa raga toli dia kemat jampi apa sih Dewi Nambangku sampai bocah gebang tepat tiwasa nyucruk galur Nambang rawat jangkung Manilo nguleti ngendi keberadaannya sareng Ayai Amirah matur kesuwun Mas Tardi sing ditembangi. Bahkan pangudas mara ora bisa ngucap apa sing bakal tak obrolaken karo Dewi Nambang. Cuman satu kata. Apa iku Kang Mas? Demen sing tak ucapaken Rayi. Ucapan sampeyan ngomong demen kelawan diri isun. Perasaanku nuga pada apa sing dirasaning diri isun ning sampeyan Kang Mas. Endane iya taraya. Ki Kang Mas. Papa Erian mamerian wong gedangan dek sing mirengaken. Syukur. Berarti perjuangannya Kakang Sutajaya iki ora sia-sia. Senajana ado sing gebang sampai tumeka delat maning pesawang dening netraning Kakang Sutajaya. Nusa Kambangan katon demi katresnan demi tuntutan batin naluri kang paling dalamnya Kakang Sutajaya pengen keterima cinta Sareng Ayai Denok Bunde Denok Mas Dr. Ludi Mas Kudin Nok Kiput Kang Edi sing ditembangi. tapi tak delengaken sing awit mau cemberut bae. Kenang apa sih Rayi? Durung mangan. Sampun Kang Mas. Bokatan pengen martabak telur Rayi. Mong Kang Mas. Anu kuyen parane ka darlung tak apa kan Rayi? Boten Kang Mas. Beli pengen dadar gulung beli Rayi. Mong. Ya baso Rayi baso. Mong Kang Mas. Kaberan Rayi. Panganan semene enak-enake langkah sing dipengeni ndak Kakange gabling gawa duit Rayi. Sampeyane bleng gawa duit. Iya Rayi. Kang Mas. Nun Kenang apa raine kula merengut bae. Dudu bae kula sengit ning sampeyan. Ari kun kenang apa Rayi? Tapi sampeyan kan weruh. Dirine isun gampang cemburuan. Apa maning sampeyan iki tekane terlambat. Gawe pikiran sing ora karu-karuan Kang Mas. Dianggap ya Kakang iki tergoda ning wong wadon sejene Rayi.
Kula newatir Kang Mas. Sumpah Dewi Nambang. Sawise amprok pajongok kepetuk lawan Dewi Nambang. Langka wong wadon sing bakal tekaniaya. Laka wong wadon sing bakal tak jungjung kejabat Dewi Nambang sewiji. Bisa dipercaya ning ucapan kelawan janjine sampeyan. Apa mesti kakang kudu bukti kelawan Dewi Nambang? Perlu bukti kang nyata ora sekedar ning ucapan Kang Mas. Kayang konon Rai. Ya. Lewat kidung manggala kita kiyen sing bakal musik marang pangudas maramu Dewi Nambang. Nggih Kang Mas. Dewi Nambang Kula Kang Mas. rongokaken Dewi Nambang. Bakal tak sumpingaken Kang Mas. Durung dicolok. Dewi Nambang Kula Kang Mas. kin mengkenen rongokaken Dewi Nambang ya. Lamun ia memang pengen pembuktian, ayo sok ngomong apa Dewi Nambang. Kulane perlu bukti ning sampeyan ora sekedar ning ucapan bahwa cintane sampeyan kasih sayangnya sampeyan cuman ana yang dirine Dewi Nambang Kang Mas. Kanggo Mas Dokter Ludi Iya. sing wis hadir ning acara nadrane Nggih. wong Gebang Mekar. Aja gampang cemburuan ya Kang Mas, kulane kudu percaya ning sampeyan. Kakang yakin Rai. Dukti nulis wanci ing tengah dalu padang bulan tanggalipun 14 sasi ayun ing wayange surem-surem kalian mendung latar bit sakaroban waring netra-netan ketinggal kebek dening layang kebayaneng kara aga sekaro kegawangange sekaro anut ning kula
denawa kepirang sikat tabian rame-rame suarane lamat-lamat di ngawang-ngawang kepirang sing ketebian sareng kang kaji arjoy keding sesampune matur kesuwun Mas Dokter Ludi mantan majikan saking Pugu Kidul Mas Dokter Ludi kang ditembangi sareng ae denok pundae denok Mas Kudin nok iputek gedeng saking kedonganan dewe Mas Adi Rafiq mimi hajaune gedeng kang ditambang Mas Tardi sing raning Korea dewe kong pagebangan ditembangi Bunda Hajaneni Dwi Puji Haruka sareng Maji Wina sesepude pemuda Karang Bulu sing ning Korea dewek paperiane gede Mama Irian wong gedongan dewek sareng Medan dino ini gede Mama turane mama sugeng aya deno pundae deno kang ditembangi Mas Udino kiput minangkane kang mirengaken kang kuwaru aja lali selawase sareng rumah kosmetik matur kesuwun depot es lepang aja lali selawase rumah kosmetik dewek aja lali saung